Siapa yang setelah penyembelihan kurbannya dia sholat dua rakaat, maka doanya tidak akan pernah ditolak oleh Allah. Jadi kurban itu jangan dijadikan acara seremonial wedus mbok jeret ngene kiai diblekrek, bukan. Korban itu lebih ke spiritual. Korban itu hubungan kita dengan Allah menjadi lebih dekat. Hewan korban sing mbok salati rong rakaat saurunge mbok serahke nurut kurbane. Urung mbok seret moro ning ngene kiai ini. Ono korban, ya Allah. Diseret ora gelem, nyelentak rono, nyelentak rono, pelayon rono, nabrak wong-wong, Pak. Tapi ngono ki aja terus kowe suudzon, kowe sing duwe nakal, jelas sing duwe nakal. Ora kok terus sing duwe nakal, ora. Salat dua rakaat jenenge salat liqadhail hajat. Terus pun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sapa wong duwe keluasaan rizki terus ora gelem nglakoni korban, mongko aja marek-marek neng panggonan salat. Man kana lahu sa'atun falam yudhha fala yaqrubanna musallana. Sapa wong dikei keleluasaan rizki kok ora gelem korban, aja marek-marek nggon salatku. Berarti korban iku ya sunnah muakkadah. Makanya sering enten pertanyaan, apik ndi ya urunan sapi karo wedhus? Cara sampean apik ndi? Kalau Anda meminta orang lain untuk menyembelihkan, maka disunahkan ketika hewan Anda disembelih, hadirlah di situ untuk menyaksikan. Jadi ora kok pasrah, "Pak Kiai, napa jenengan sembelih niki korban kula?" "Nggih," pelencing mulai ninggali wajib tok. Sunnahnya, "Pak Kiai, mangke nek hewan kula disembelih WA." "Nggih." WA, "Kak, hewanmu lihat saja pahala. Setiap darah yang menetes Anda diadakan ila yaumil kiamah." Saged dipahami nggih? Oh. Ada waktu satu jam tersisa niku tabarruk kalih bab udhiyah. Keranten dalu niki tanggal setunggal Zulhijjah. Jadi Zulhijjah niku termasuk bulan ingkang dimuliakan oleh Allah. Sing didhawuhna Allah teng Al-Qur'an, inna iddatasyuhuri indallahi itsna asyara syahran fi kitabillahi yauma khalaqas samawati wal arda minha arba'atun hurum. Satu tahun itu sungguh Allah menciptakan ada 12 bulan. Dan di antara 12 bulan itu ada 4 bulan yang dimuliakan. Di antaranya yaitu Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram, Rajab, 4 bulan. Maksudnya bulan dimuliakan iki Ramadan luwih mulya ndi? Ramadan itu mulia dari sisi keutamaannya. Kalau Asyhurun Hurum ini bulan yang mulia dari sisi diharamkannya tukar padu, tukaran perang. Mulane sampeyan duwe musuh gedhinga kaya apa? Nek wayah bulan Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram, Rejab, kuwi aja duwe ati sing kepingin bales. Nek duwe musuh aja jak perang. Karena 4 bulan ini diharamkan untuk berperang. Lah nek ning negara Indonesia gak perang, umpama kowe gelo karo Cak Win, dongakno sing apik tok, aja bales dongano elek. Di bulan ini engko rak berkah urip. Termasuk di bulan Dzulhijjah ini ada keistimewaan, yaitu adanya tarwiyah, terus Arafah, terus Zulhijjah. 10 Zulhijjah. Idul Adha. Tarwiyah itu apa? Tarwiyah itu asalnya adalah 5 waktu kita sholat di Mina, sholat jamaah tidak sendirian. Ono wong sholat jamaah 5 waktu neng Mina pada tanggal 8 Zulhijjah iku diarani pahalanya tarwiyah. Tapi tidak semua orang bisa melakukan sholat jamaah di Mina di tanggal itu. Akhirnya terus sing gak iso sholat jamaah neng Mina nglakonono poso tanggal 8 Zulhijjah diarani poso tarwiyah. Kemudian Arafah. Arafah itu satu tempat di mana semua doa dikabulkan. Barang siapa yang berada di Arafah dan masih punya zon prasangka dosanya belum diampuni oleh Allah, maka orang itu adalah orang yang sombong. Mulane sapa wong iso mlebu Arafah, dosane disepuro. Muga-muga padha iso ngrasakno mlebu Arafah. Amin. Lah, Arafah itu orang masuk pada tanggal 9 mulai zawal sampai terbenamnya matahari. Lah, sing ora iso nglakoni Arafah ning kono, ora iso nglakoni salat Arafah, ora iso nglakoni wukuf ning Arafah, ora iso nglakoni khutbah, ngrungokno khutbah ning Arafah, ya wis nglakoni poso tanggal 9 Zulhijjah, diarani poso Arafah. Terus setelah itu kita melakukan udhiyah. Udhiyah niku kurban. Al udhiyatu sunnatun. Kurban iku hukume sunnah. Sunnah niki enten sing ngarani sunnah muakkadah. Sunnah sing mendekati wajib. Sebagaimana firman-Nya Allah, wal budna ja'alnaha lakum min sya'airillah. Nek ayat ini sampean gak pakai populer dan Allah menjadikan hewan-hewan kurban itu sebagai tanda-tanda kekuasaan Allah. Nek ayat kuwi sampean gak pakai apal. Sing apal gampang, fasolli li rabbika wanhar. Apal tau? Dalil kurban apa? Fasolli li rabbika wanhar. Fasolli mongko salat sapa sira, li rabbika krana Pangeran sira, wanhar lan kurbano sapa sira. Salat ini namanya salat Idul Adha. Hukume sunah muakkadah kanggo wong lanang karo kanggo wong wadon sing asiyah. Wong wadon sing wis ora haid. Iku hukume sunnah muakkadah berjamaah di Masjid Jami atau dimanapun kalian berada. Sing wedok ayu makruh. Nek sing duwe bojo ayu, sunnahe salat dhewe ning jero omah. Kok padha klengo-klengo bojomu? Bojomu ayu umpama salat metu iku hukume makruh. Nek bojone elek gak apa-apa. Ya, berhubung bojoku ayu, ya nek salat Id, tik Idul Fitri, tik Idul Adha iku salat di rumah dengan cara apa? Ya cukup takbir 7 kali ditambah takbiratul ihram, rakaat kedua 5 kali ditambah takbir intikal. Ya ngono. Nek bojomu ayu tenan, salate mesti ning omah. Umpama metu tambah makruh. Kowe pengin makruh atau sunah? Sunah. Ya kandhane, Dik, sampean ayu, salato neng omah. Yakin teko omah dibantah. Wis kadung tuku ruko anyar, wis tuku, yakin dibantah. Pun fasolli li rabbika wanhar. Wa yujzi'u fiha al-jada'u minad-dha'ni. Dan cukup untuk wedhus gibas, domba wedhus gibas. Iku hewan sing jadak poel. Poel niku beda gitu. Jadak menurut madhab Syafi'i niku wedhus setahun masuk 2 tahun. Yang paling kecil yaitu faljad'u laha sittatu asyhurin, syatun laha sittatu asyhurin. Wedhus sing umur 6 ulan masuk 7 ulan. Pengen tak takokno Mas Niko. Wedhus 7 ulan iki sak pira, Mas? Sak iprit. Iku wae jek disahno menurut sebagian madhab yang lain. Jadi hukume sunnah muakkadah ya lakoni. Jadi nek ibadah kurban itu ibadah tahunan. Nek akikah ibadah sak umur sak pisan. Jadi nek akikah niku sak umur sak pisan. Nek kurban iku setiap tahun. Terus pun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sapa wong duwe keleluasaan rezeki terus ora gelem nglakoni kurban, Mongko aja marek-marek neng panggonan salat ku. Man kana lahu sa'atun falam yudhha fala yaqrubanna musallana. Sapa wong dikei keleluasaan rizki kok ora gelem kurban, aja marek-marek nggon salatku. Berarti kurban iku ya sunnah muakkadah, dilakoni. Nek kuat, tuku wedhus sing gedhe, regane larang, lanang, sungune brengkolang, rupane putih, cucuke ireng, sikile blontang ireng. Iku wedhus paling sunah sing disenengi Kanjeng Nabi. Tapi aja duduhno bakul wedhus, engko diregani larang sampean. Ngene iki, ini kambing sunnah ini, aja duduhno. Sampean meneng-meneng wae nek tuku, oh, iki sing sunnah. Niku regane 4 juta, Pak Kiai. Nek gak kuat 4 juta, ya golek sak ngisore. Wedhus gede sing brujul. Sah sah. Apik ndi, brujul lemu karo sungu kuru? Apik ndi? Ya lemu sing sungu. Wong bapak niku tau dibliduki blantik kok. Bapak niku nate tumbas wedhus gedhe, sungune brengkolang, teko omah bre dadak coplok loro karo. Jebule lim-liman LTK ya. Ya Allah, jere Pak, ngene iki regane sungune tok 500.000. Oh, blantik, blantik. Pun, nek ora kuat tuku brujul, ora kuat tuku wedhus lanang, tuku wedhus wedok sing majer, sing gedhe, sing lemu. Paling piro? 2 juta wis gede, majer, lemu. Gak kuat, melok Pak Eko. 1.350.000. Iku wedhus wedok ndase cilik, sikile cilik, wetenge mblendung. Maksudnya dagingnya eneng. Tapi sah dinggo korban yo utama. Soale nopo? Soale daging ndas niku gak penting. Paling kok sing dikai ndas kok cilik men ngono paling. Nek dagingnya tetep niku regane 1.300.000. Ijek gak duwe duit, melok undian sok malam Selasa. Sampean sok malam Selasa dikai undian kabeh. Nomornya sampean metu, hadiah wedhus kurban karo mesin cuci, sarung papat, klambi hem loro, wah, akeh pokoke. Sok malam Selasa. Apa diundi saiki akeh sing delok bal-balan ngesakno. Jane saiki ya. Oh. Kula nurut ketua panitiane. Eh, mumpung seedek ya. Bijing malam Selasa. Wis, umpama mboten saged malih, melok undian gak oleh, beleh pitik mboten napa-napa. Sing penting beleh. Nggih, niku kelakuane ulama-ulama pancen ngoten, sing penting beleh. Soale ayat sing berkaitan kali korban niku lan yanalallaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Gusti Allah gak ndelok sak pira akeh daging lan getahe, sing didelok Allah niku takwane. Pun kula lajengaken, dadi nek kurban niku ibadah tahunan, nek akikah niku ibadah sak umur ping pisan. Soalnya ana wong muni mboten kurban, "Lek kula sampun kok, Pak Yai." Maksudnya sampun, kula pun nate kurban. Lho, niku akikah, Kak. Nek akikah niku pancen sak umur ping pisan. Tapi nek kurban niku setiap tahun nek duwe rezeki luweh ya. Pun kula lajengaken. Nek sapi watsani minal ma'zi, nek wedhus kacang etawa sak piturute 2 tahun bancik 3 tahun. Wal ibili wal baqari wa tujzi'u al badanatu an sab'atin. Satu unta itu untuk kurbannya tujuh orang. Wal baqaratu an sab'atin, sapi satu untuk tujuh orang. Wasyatu an wahidin, dan satu kambing untuk satu orang. Bapak Ibu pangapunten, ada beberapa hadis yang khususiah untuk Rasulullah. Jangan sampai salah paham. Winginane. 2 tahun yang lalu enten tiang korban ngeterne tenggen kula. "Pak Kiai, niki korban kula sak keluarga." "Lho, wedhusmu siji kok, Kak?" "Nggih." Kanjeng Nabi niku terusin nate korban sak keluarga, Kanjeng Nabi kanggo sak umat kabeh. Berarti tidak ada batasan, kambing satu untuk satu orang, satu sapi untuk tujuh orang. Pokoknya korban niku kabeh sak keluarga. Tak rungokno. Iki mesti korban YouTube iki. Kak, ada beberapa ayat khususiyah sing khusus Kanjeng Nabi. Kaya ayat ya ayyuhal muzammilu qumil laila illa qalila nisfahu awinqus minhu qalila au zid alaihi warattilil qur'ana. Iku ayat sing aplikasine khusus Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku tidak pernah meninggalkan tahajud satu malam pun karena ada gantinya syafaatul uzma. Nek kula jenengan tahajud hukume sunnah, ayate wa minal laili fatahajjat bi. Jenenge ayat khususiyah kanggo Kanjeng Nabi. Ana ayat malih sing khusus kanggo Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi oleh nikah songo, sak hari oleh muk papat. Kenapa sampai tidak ikut Rasulullah? Kok gak songo? Muk papat. Papatnya njaluk izin wis gagal. Soalnya urung meguru aku deh. Umpama meguru aku tak kandani, minta maaf lebih mudah daripada minta izin. Sampean minta izin dhisik ya ora oleh akhirnya. Ingin wayoh kok minta izin ya gagal. Lah, nek minta maaf kan wis kadung. Kanjeng Nabi oleh songo. Kita hanya diperbolehkan sampai empat. Ini ayat khususiyah Kanjeng Nabi. Hada min Muhammadin wa ali Muhammad. Korban ini untuk Muhammad dan keluarganya Muhammad. Hada min Muhammadin wa ummatihi. Ini adalah korban Muhammad dan umat Muhammad. Berarti Kanjeng Nabi wedhus siji kanggo sak umat kabeh. Nek ngono aku hari Romandoni wedhus siji kanggo sak Leran kabeh. Sak kecamatan. Oh, wi khusus kanggo Kanjeng Nabi, Cak. Sebagaimana hadis yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu. An Jabir radhiyallahu anhu qala naharna ma'a Rasulillah bil Hudaybiyah al badanata an sab'atin wal baqarata an sab'atin, rawahu Muslimun. Wa fil Bukhari ma yushidu lahu wa rawahu At-Tirmidzi wa qala innahu hasanun gharibun. Ternyata tidak hanya Imam Muslim yang meriwayatkan hadis ini, Imam Bukhari pun meriwayatkan, Imam Tirmidzi pun meriwayatkan, dan Ibnu Qattan mengatakan takhrij annahu sahihun. Hadisnya adalah sahabat Jabir dan para sahabat yang lain. Ketika mengikuti Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam di Hudaybiyah, Rasulullah memerintahkan kita untuk berkorban dan kita berkorban satu sapi untuk tujuh orang, satu onta untuk tujuh orang. Soalnya nopo? Kita bukan Rasul, kita bukan Nabi. Butuh takhsisun niyah lil ibadah. Butuh ketentuan niat kanggo nglakoni ibadah. Innamal a'malu binniyah. Nek wedhus siji kanggo wong sak desa. Terus nek mbeleh carane piye? Niatnya pripun? Beda nek Allahumma hadhihi minka wa ilaika fataqabbal hadhihi min ikhwanuddin sret. Ya Allah, kambing ini darimu, aku persembahkan untukmu dan terimalah, ini adalah kurbannya Ikhwanuddin. Lagi dibeleh. Jelas berarti wedhus iki ibadahe Ikhwanuddin. Saged dipahami. Pokok jek neh wedhus siji kanggo wong sak desa. Digarap ngono yo nyebabno sampean medhit, Kak. Sampean omsete ratusan juta, korban wedhus siji ini untuk satu keluarga. Ulang-ulang wong medhit yo. Tapi ono kurban sing wajib. Sepiro kurban niku sing wajib? Wajibe kurban niku nalikane tiyang empun memiliki harta sing harta niku senilai 200 dirham. Bismillahirrahmanirrahim. Al-udhiyatu wajibatun ala kulli muslimin muqimin musirin wa huwa ayyamlika nisaban wa huwa mi'ata dirhamin aw qimataha. Kurban itu menjadi wajib bagi seorang muslim yang mukim, yang kaya, yang memiliki satu nisabnya wajibnya kurban, yaitu 200 dirham. 200 dirham itu 400 juta. Nek sampeyan duwe duit 400 juta, ora kurban, dosa. Nek sak kurange sunnah. Sing ning kene iki ning sing wajib apa urung? Oh, makruh makruh piye? Mosok hukume korban kok makruh? Makruh menurut bojo kula, Pak Yai. Sampeyan ora sunah, Mas, apa makruh ngoni bojo rung totong. Niku sing nganggo makruh bojone napa? Oh, matuk. Matuk niku matuk wajib. Oh, berarti wis mulai 350 dhewe wisan. Pun berarti satu kambing untuk satu orang, satu sapi untuk tujuh orang. Satu kambing untuk Muhammad dan keluarga, Muhammad dan satu umatnya, itu hadis yang sifatnya takhsis bin Nabi. Khusus kanggo Kanjeng Nabi. Dengan dalil sahabat-sahabat yang lain ketika Hudaybiyah diperintahkan untuk Rasulullah, "Hei, nek kurban unta siji kanggo wong 7, sapi siji kanggo wong 7." Saged dipahami nggih? Pun lajengaken. Wa arbaun la tujzi'u fid dhahaya. Empat binatang sing ora oleh dinggo kurban. Al aura al bayyinu auraha. Kewan sing pece mripate. Pece iku piye? Apa pelanggaran pece? Tidak. Oh, ora kira lho ya, ora kira lho ya. Nek kira iku normal lho. Pokoknya cacat mripate. Ya wis, pokoknya cacat mripate. Wal arja'u al bayyinu arjuha. Pincang sing ketok pincange. Sikile papat, sing telu mlaku, sing siji diangkat. Nah, itu tidak sah digunakan untuk kurban. Wal maridatu al bayyinu maraduha. Binatang yang sakit yang tampak jelas sakitnya. Wal ajfa'u allati dhahaba mukhuha minal huzal. Binatang yang sangat kurus sehingga hanya terlihat lulang dan kulitnya. Iku kewan opo kok kurune sampai ngoyo ngono kuwi? Kewan sing kena penyakit sampai kuru hanya tulang dan kulitnya. Iku cara diblekrek krek klotak-klotak tok. Lah niku mboten sah. Goleko binatang sing sah. Wala tujzi'u maqtu'atul udhuni, dan tidak sah binatang kurban yang kupinge pedot. Awid dzanabi utawa buntute pedot. Dari sini mungkin ada satu dua pertanyaan, masih ada setengah jam waktu khusus tentang kurban. Pertanyaannya fokus untuk kurban, jangan rondo, jangan bahas rondo. Waalaikumsalam. Iki ngajak bahas inventory, aset, omset, atau laba ditahan, opo tabungan. Wajibnya 200 dirham itu fadilan an hawaiji al asliyah, harta yang lebih daripada untuk kebutuhan sehari-hari. Berarti 200 dirham itu non aset permanen, berarti luwean saka kebutuhan sehari-hari. Nek wong kene nek ndarani tabungan, engko mbok icir. Sawahku 250, sawahe bojoku 250, 500, berarti wis wajib kurban. Dol sawahe. Ku mulai malam Selasa, "Dik, sawahe dol." Nah, ini ngopo? Ciri Pak Yai Toha wajib kurban, dol sawahe. Lah, kok ngaji kok tambah pinter dodolan. Tabungan, Pak, fadilan an hawaijihi. Ada yang lain? Nggih. Nggih. Nah, niku kula mboten pakar sapi soalnya. Jadi syarat untuk korban itu poel. Poel niku untune coplok. Sakniki wedhus niku ora iso poel, soalnya wedhuse gak tau diculno. Ning dhuwur kandang. Akhirnya karo blanteke ditutuk. Sehingga diarani poel. Tapi ulama punya batasan, nek wedhus gibas ya setahun masuk 2 tahun, nom-nome iku 7 wulan. Sapi juga sama. Sapi ku batasannya minimal mestinya 2 tahun masuk 3 tahun. Sak ngusore piye? Wallahu a'lam. Muga-muga ana pendapat sing ngolehno. Muga-muga oleh pendapat sing ngolehno. Cuma kula maca dereng ketemu sing ngolehno kuwi. Kula ketemu, kula nembe wedhus. Takbir-takbir tak pelajari niku sem ketemu niku wedhus umur 6 wulan banjik 7 wulan ketemu takbiri. Tapi sing sapi kurang dari 2 tahun aku rong ketemu takbiri. Mungkin ana kanca-kanca sing ketemu, dudono aku, tak kandakno. Nek menawa oleh. Nek sementara urung ketemu ya aku rung muni. Oleh ta orane rung wani muni. Sing sah golekno sing umur 2 tahun utawa sing poel. Ora kudu lanang. Sing penting mas yo wedok, sing penting non produktif. Ya wedok sing ora produktif, didol ya ora payu, dinggo bibitan ya elek. Yo wedhus-wedhus afkir ngoten. Golek-golek sapi afkir kan yo apik endi, tuwa memenuhi syarat karo nom dagingnya akeh. Makanya sering enten pertanyaan. Apik endi ya urunan sapi karo wedhus? Cara sampean apik endi? Eneng sing sapi, eneng sing pikirannya sing sapi itu yang dipakai logika sosial. Daginge akeh, iso ngeratani. Nek podo-podo sunnahe ya tetep sunnah. Wedhus, wong Kanjeng Nabi korbane wedhus. Ikut yang paling apik niku yo ikut perilakune Kanjeng Nabi. Tapi Kanjeng Nabi ngongkon ning Hudaybiyah yo sapi karo unta, wong pitu, wong pitu. Berarti ya padha apike. Sing elek wong 500 urunan 50.000-an iku korban untuk semua umat. Iku dudu korban, iku jenenge mayoran. Paham nggih maksudnya nggih? Wong 500 50.000-an. Enten malih? Oh, rungokno dhisik to. Wong 30 urunan dijabut jenenge wong pitu. Wayah mbeleh Allahumma hadhi min Solikin, min Parlan, min Zainal, min iki terus. Wong pitu tok nggak popo. Al-ghina atau al-ghani, kaya itu ada dua. Ada kaya bil kasab, ada kaya dengan pekerjaan, ada kaya bil mal, ada kaya dengan aset kita. Nek wong 30 berarti piro? Wong 30 300-an atau 100-an itu? 1 jutaan. Ya wes 1 jutaan. Tapi orang 30 ini siji. Kudu ono domin, penjamin bahwa 30 orang ini betul-betul mampu membayar di 2 tahun berikutnya. Berarti orang itu bisa kaya dengan hartanya atau kaya dengan pekerjaannya. Aku nek saiki 3 juta ya ora duwe, tapi nek 3 tahun ya duwe, nek saiki 1 juta, aku soalnya nyambut gawe lah, itu boleh. Wong kene nek darani apa ngono jenenge? Arisan. Tapi kudu wasiat neng bojone, sok nek aku mati korbanku terusno. Tapi wong kene wasiat gak usum kok yo. Nek wasiat kok koyo ape mati ngono modele. Padahal itu penting. Angsal, Mas, angsal kok. Wis dijawab karo wong-wong mayoran ora dirungokno dhisik kok. 30, tapi wayah nyembelih diniati wong itu. Enten malih? Nggih. Waalaikumsalam. Gusti Allah, saya bacakan satu kisah. Kena apa ana wong fanatik, aku gelem urun wong 7, tapi kudu karo dulurku dhewe. Soale wedi sok nek numpak kendaraane bareng karo mantane. Waduh, iki karo sainganku iki. Ada satu kisah diceritakan dari Ahmad bin Ishaq. Beliau itu berkata, "Kana li akhun faqirun," aku ini punya saudara yang fakir. "Wa kana ma'a faqrihi yudhahi kulla sanatin bisyatin." Adikku yang fakir ini dengan kefakirannya setiap tahun mampu berkorban satu kambing. "Falamma tuwuffiya shallaitu ini." Ketika saudaraku ini meninggal, aku sholat dua rakaat. Kemudian aku berdoa, "Allahumma arini akhi fi naumi." Ya Allah, aku mohon kepadamu, ya Allah, perlihatkan kepadaku bagaimana keadaan saudaraku yang fakir yang selalu berkorban setiap tahunnya. Akhirnya fa'idzan fara'aitu fi manami ka'annal qiyamata qad qamat wa husyiran nasu min kuburihim. Aku bermimpi, aku saat itu mimpi dalam keadaan menggunakan wudhu, aku bermimpi seakan-akan kiamat sudah terjadi dan manusia dibangkitkan dari kuburnya. Fa'idzan akhi raqibun ala farosin asyab. Tiba-tiba aku bertemu dengan saudaraku naik kendaraan yang sangat indah. Wa baina yadaihi najaib, di sekelilingnya ini banyak sekali kendaraan-kendaraan. Aku bertanya, "Ya akhi, ma fa'alallahu bika?" Saudaraku, apa yang diperbuat Allah terhadapmu? Faqala ghafarali. Maka dia menjawab, Allah mengampuniku. Aku bertanya, bima, sebab apa? Bisababi dirhamin tasaddaqtu bihi ala imra'atin ajuzatin faqiratin fi sabilillah. Kak, semua ibadahku itu diterima oleh Allah karena satu hal, aku telah bersedekah membantu seorang janda. Iki janda sepuh ya maksudnya ya. Ngono membantu janda terus janda nom ngono. Saya membantu janda yang fakir, yang sepuh fi sabilillah. Kemudian ma hadzan najaib. Kendaraan-kendaraan ini apa? Qala dhahaya fid dunya wallati arkubuha awwala adhiyati. Kendaraan-kendaraanku ini adalah korban-korbanku di dunia dan yang aku naiki ini adalah korban pertamaku. Mulane sampai nek korban sing pertama ojo melok sing 1.350.000. Kudu sing apik, sing mewah, karena itu kendaraan yang paling. Nah, dari cerita Ahmad bin Ishaq ini, wong-wong Jawa terus darani nek korban iku sok ben mbok tumpaki. Lah nek sapi siji kanggo wong 7, lah sok ben ditumpaki bareng-bareng, dadak kowe numpaki karo mantanmu. Wah. Moh, aku ya kudu karo dulurku dhewe, akhirnya ngono. Padahal sebenarnya tidak. Allah mampu memberikan kendaraan apapun dari amal kita, tidak harus dari kurban. Di dalam kitab Sananiyah, wa amma idza lam yakun lil mu'minina markabun minal udhiyah fayakunu amaluhu as-salihu markaban lahu yakhluqullahu min a'malihi as-salihah. Ketika ada seseorang yang Allah mentakdirkannya tidak mampu berkorban setiap tahunnya, bahkan seumur hidup dia tidak pernah berkorban satu kali pun, tapi orang ini mempunyai amal yang soleh, mempunyai banyak sekali perbuatan baik. Dari perbuatan baik ini Allah akan menjadikan kendaraan untuknya di akhirat. Mulane kendaraan iki ora kudu saka korban. Dan korban 7 dijenakno wong 7 urung karuan, mbok tumpahi wong 7 bareng kuwi ya ora. Allah mampu memberikan yang terbaik. Mulane nek cara kula, aku karo sapa-sapa ya oke-oke wae. Sok ben sing apik munggo Allah dipindah ya tetep dipindah. Tapi ketoke ngono. Kita niku sok ben numpak kendaraan ngaji ngeten niku ya iso to, numpak kendaraan ngaji. Mbah rupa buruk, mbah rupa apa kan ya iso. Jadi orang-orang kita punya pemahaman kurban menjadi kendaraan itu dari mimpinya Ahmad bin Ishaq. Bukan keterangan hadis, bukan keterangan Al-Qur'an. Saged dipahami nggih? Oh, terus aku karo sapa? Taufik. Musuhku kok mau aku. Mau sapine ganti, sapine ganti. Wah, mboten, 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 mboten ngoten maksude. Engko musuhmu terus mboten. Enten ingkang lintu panitia memasak daging. Jadi gini. Usahakan hukmul wasail ka hukmil maqasid. Hukum lantaran iku padha karo hukum tujuan. Masjid ini tidak akan berdiri kalau tidak ada tukang. Tukang itu tidak akan pernah bekerja kalau dia tidak dibayar. Bagaimana hukumnya uang masjid digunakan untuk bayari tukang? Apakah menjadi amal jariah? Wong karo tukange dimakan, istrine dimakan anaknya, sedangkan sampeyan niku bangun kanggo masjid. Ada satu kaidah itu, hukmul wasail ka hukmil maqasid. Hukume lantaran iku padha hukume tujuan. Bayaran tukang iku dadi sedekah jariyah, soale nek gak ning tukang ya ora iso dadi masjid, tapi ana wong ujug-ujug nggo kumbung, nggo keramik, iki kok duitku nggo bayari tukang. Iya, maksudmu iku piye? Pahalamu masang apa pahalamu nyumbang keramik karo pahala duit sing dienggo bayari tukang hukume padha wae, menjadi kesatuan. Engko terus ale eneng sing ape nyumbang, "Aku gelem nyumbang, Pak Kiai, tapi kek neng imaman tok. Soale imaman mesti jenengan nggone ngimami, nggone wiritan aktif." Terus Kofek usul, "Aku yo nek ngono sing sof pertama karo sof kedua." Lah terus sing sor jedor kono sapa? Eh, wong kok ora mikir. Lah, wong panitia kurban niku yo lesu. Nek ora mangan, dhek yo ora iso nyambut. Tapi kalau bisa diambilkan sekiranya yang akikoh. Karena akikoh itu sunnahnya disembelih, dimasak, dimakan, dibagikan. Kalau bisa panitia itu harus jeli. Jelinya apa? Eh, ini kambing akikoh. Oke, kita sembelih pertama, nanti dimasak, biar dibagikan dan panitia bisa memakan untuk sarapan dan makan siang. Saged dipahami nggih? Bolehkah akikoh saat Idul Kurban? Menurut Imam Romli, ketika orang akikoh di Idul Kurban, dia punya dua pahala. Padha karo wong adus jenabat karo adus Jumat. Malam Jumat jenabat. Terus adus nawaitu ghusla lirafil hadasil akbari atau lirafil jinabati fardhullahi ta'ala, niat ingsun adus jenabat atau adus krono ngilangi hadas gede fardu krono Allah, dilakukan pada hari Jumat, maka dia dapat dua pahala, pahala jenabat dan pahala hari Jumat. Ono wong urung akikoh diakikoi wayah Idul Adha, menurut Imam Romli pahalane loro, oleh ganjarane akikoh, oleh ganjarane korban. Kok mau iki paham to ora maksudnya? Lho, iki sing muni cocok iku rada makelaran wong, Pak. Makelaran ganjaran lho iku. Wah, iki cocok ini. Tapi menurut Imam Nawawi tidak. Menurut Imam Nawawi kalau kurban ya dapat kurban, kalau akikoh ya dapat akikoh. Ketika ada dua pendapat Imam Nawawi dan Imam Romli, maka yang dikuatkan adalah pendapatnya Imam Nawawi. Tapi sampean tak kei bocoran pendapatnya Imam Romli, ben sing durung akikoh semangat akikoh wayah kurban. Jadi oleh ganjaran loro. Oleh ganjarane akikoh, ya oleh ganjarane kurban. Saged dipahami? Insya Allah malam takbiran nanti anak-anak akan takbir keliling. Soalnya hari ini kulo rodok prihatin. Mulane cah pondok tak nggo alat kanggo dakwah. Kang takbir keliling malam Idul Adha nyuntuni wong-wong, soalnya saiki sing eneng ora takbir keliling, tapi musik keliling. Astagfirullah, astagfirullah. Sound keliling. Takbir itu ada dua. Ada takbir muqayyad, ada takbir yang dibatasi tempatnya, ada takbir ghair muqayyad yang tidak dibatasi tempatnya. Takbir muqayyad itu dimulai kapan? Dimulai saat subuhnya hari Arafah. Subuhnya hari Arafah. Sing imam-imami masjid, sing imam musola, rungokne. Subuhnya hari Arafah. Sampean poso Arafah, subuh, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah," sunnah untuk takbir. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Itu sudah disunnahkan memulai takbir saat Idul Adha. Dimulai subuhnya hari Arafah. Kulo soalnya nate, Pak. Mulai kulo mantuk keng pondok, kulo awal-awal zaman cilik mondok niku nggih kaget. Iki jek poso kok wis takbiran yo. Mbah iki piye? Bareng maca-maca kitab, oh ya Allah, memang sudah disunahkan. Kulo awal-awal nggih ngoten. Subuh 9 Arafah takbiran. Wis disiki iki Muhammadiyah ki, melok-melok Muhammadiyah. Eh ya timben. Sunahe kapan? Saat 9 Arafah, subuh dino Arafah itu sudah disunahkan takbir, tapi belum umum, hanya setelah waktu sholat zuhur takbiran, asar takbiran, maghrib gebyar di pasar, di jalan, di masjid, dimanapun takbir. Takbir yang sunnah, takbir, bukan musik kelilingnya, bukan DJ-nya jedak jeduk jedak jeduk jedak jeduk terus gue geni bus bus. Takmir masjid, remaja masjid, konco-konco sing ada takbir keliling kudu tanggung jawab. Selama Anda tidak tanggung jawab dan ada sesuatu yang mungkarot dan takbir itu dari takbir keliling itu, Anda bertanggung jawab. Makanya esuk-esuk konco-konco santri kayak contoh cung takbir keliling yo ngono yo takbir tenan, Allahu Akbar, Allahu Akbar, yo mlaku tenan, yo takbir tenan. Ora kok musik jeduk jeduk jeduk, joget joget nih. Kire enten apa? Takbir keliling, Pak Yai. Dudu, kuwi musik keliling. Ki sing jenggoten duwe sound kae, ayo kae. Ayo sing duwe sound. Ayo ngadakno takbir keliling, bukan musik. Sampai kapan takbir itu disunahkan syiar? Sampai imam masuk mimbar. Setelah sholat selesai. Jadi wis ora ono syiar takbir malih. Umum, secara umum, ghairu muqayyad. Sakwise kuwi setiap habis sholat disunahkan. Setiap habis sholat disunahkan. Sampai kapan? Sampai hari tasyrik yang ketiga. Jadi tanggal 13. Dengan berakhirnya takbir setelah sholat itu, maka berakhirlah penyembelian hewan kurban. Saged dipahami? Wonten malih pertanyaan tentang kurban? Nggih. Baik sekali. Sunnahnya kurban itu disembelih sendiri. Bismillahirrahmanirrahim. Wa awal waqtiha ba'da sholati fil misri. Waktu penyembelihan korban itu setelah dilaksanakannya sholat Id. Jadi ojo disembelih sak durunge. Wala yuzbahu qablaha, dan tidak diperbolehkan disembelih sebelum sholat Id. Wal afdalu ayyadbaha binafsihi in qadara. Yang utama, hewan kurban itu disembelih dengan tangannya sendiri bila dia mampu. Wa illa faya'muru ghairahu. Ketika dia tidak mampu, dia boleh meminta orang lain untuk menyembelihkan. Tapi ada kesunahannya. Wa yustahabu ayyahdura binafsihi inda dzabhi. Kalau Anda meminta orang lain untuk menyembelihkan, maka disunahkan ketika hewan Anda disembelih, hadirlah di situ untuk menyaksikan. Jadi ora kok pasrah, "Pak Kiai, napa jenengan sembelih niki korban kula?" "Nggih," pelencing mulai ninggali wajib tok. Sunahnya, "Pak Kiai, mangke nek hewan kula disembelih WA." "Nggih." WA, "Kak, hewanmu," lihat saja pahala. Setiap darah yang menetes, Anda diadakan ila yaumil kiamah. Saged dipahami nggih? Oh. Terus fayadbahu summa yusalli rak'ataini ala tariqil istihbabi liqaulihi alaihi salatu wassalam ulqu ma fi aidikum minas sikin summa raka'u rak'ataini. Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam bersabda, "Jatuhkanlah pisau yang ada di tangan kalian dari pisau kepada hewan korban, kemudian setelah itu sholatlah dua rakaat, kemudian berdoalah, maka doamu mustajab." Fa innahu ma raka'ahuma ahadun wa sa'alallah syai'an illa a'tahallahu. Siapa yang setelah penyembelihan kurbannya dia sholat dua rakaat, maka doanya tidak akan pernah ditolak oleh Allah. Jadi ngeten. Sing kurban saurunge hewan disembelih, pertama sholat Id ya. Setelah sholat Id, sebelum hewan ini diserahkan, sholat dua rakaat, jenenge sholat liqadhail hajat, sholat karena kita punya hajat untuk berkorban. Usolli sunnatal liqadhail hajati rakaataini, Allahu akbar. Setelah itu jenengan dungo, "Ya Allah, aku berniat berkorban, terimalah kurbanku," dua rakaat. Setelah itu ambil pisau kurban, terus membaca takbir, membaca sholawat, kemudian takbir, membaca sholawat. Setelah membaca sholawat, terus kemudian membaca azan, kemudian membaca iqomah, kemudian berdoa hadhihi minka wa ilaika, disembelih, selesai. Setelah itu sholat lagi dua rakaat. Setelah sholat dua rakaat, berdoalah, doamu diijabah oleh Allah, sebagaimana sabdanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ulqu ma fi aidikum minasikin tsumma raka'u ini. Taman yo ngono, nek bar korban yo terus bar disembelih yo terus rong rakaat salat ngono yo. Terus saurunge korban mbok serahke Pak Kiai yo sampean yo salat dhisik ngono yo. Pelencing-pelencing piye to? Jadi korban itu jangan dijadikan acara seremonial, wedhus mbok seret ngene kiai diblekrek, bukan. Korban itu lebih ke spiritual. Korban itu hubungan kita dengan Allah menjadi lebih dekat. Hewan korban sing mbok salati rong rakaat saurunge mbok serahke, nurut kurbane. Urung mbok seret, moro ning ngene kiai ini. Ono korban, ya Allah. Diseret ora gelem, nyelentak rono, nyelentak rono, pelayon rono, nabraki wong-wong, Pak. Tapi ngono ki aja terus kowe suudzon, wis sing duwe nakal, jelas sing duwe nakal. Ora kok terus sing duwe nakal, ora. Salat dua rakaat jenenge salat liqadhail hajat. Setelah itu sembelih hewan korbanmu, setelah hewan disembelih, maka sholatlah dua rakaat. Setelah itu berdoalah, apa yang kamu minta, Allah tidak akan pernah menolak. Enten malih, masih ada waktu 5 menit. Bagaimana kalau korban untuk orang meninggal, terus sholatnya pripun? Jadi begini, Rasulullah dawuh, Shadaqatun tuqaddimunaha qabla mautik afdalu min mi'ati mithqalin tusaddiqunaha ba'da mautik. Sedekahmu wayah jek urip sak miskol itu lebih baik daripada 100 miskol tapi setelah kematian. Kita hari ini masih punya orang tua yang hidup. Kita membelikan kambing untuk orang tua kita, "Bapak, ini kambing untuk kurban Bapak." Satu kambing orang tua kita masih hidup itu lebih baik daripada 100 kambing wong tuamu wis mati. Mulane mumpung wong tuamu jek urip, nang tukokne wedhus, nang kurban. Ngurbani wong tua kok ngenteni mati. 100 kambing ketika meninggal itu hanya sebanding satu kambing ketika masih hidup. Saged dipahami nggih? Lah, terus nek wis mati pripun? Ikhtilaf di antara para ulama berkorban untuk orang yang sudah meninggal. Ashabu Syafi'i mensyaratkan satu, ada wasiat. "Le, sok aku nek mati kurbani," ada wasiat. Maka kurban yang menjadi sah dan wajib. Kalau tidak ada wasiat, ada yang mengatakan hanya sebagai sedekah, ada yang mengatakan kurbannya tetap sah. Bagaimana cara sholat kita untuk orang yang sudah meninggal? Sholatnya sholat sunat mutlak, tapi li unsil qabri. "Allah, niat ingsun sholat sunat mutlak, tujuannya kanggo madangno kubure bapak." Boleh seperti itu. Termasuk sholat sunat mutlak. Tapi hajate unsil qabri. Hajate kanggo madangne, jembarne kubure wong tuwa. Itu sholat nek kurbane tiyange sampun kapundhut.